tonton tatahing saiki akeh sing bambung, sing gede saya mlendung, sing cilik roti glimpung. Orang gak kajaluk tulung rekoso jek dipendung. Nek uwe coneng duur sok buwon sejarene, iso ning mau ngatur ning ora toto tingkai. Salah dibenerke, bener disalahke. Apa iki negara sing diimpek-impek ne? Urip ku dadi penak amarga kowe tutak. Sing isor mbok idak tutuhakmu kok tenggak. Ra mergo duwe cekak wis pancene kowe nglatak. Wong cilik ditekak nganti do betak-betak. Kabeh wis dadi hukume donya saiki. Sing penting do podo iling marang Gusti. Aja nganti lali marang sing duweni. Kepenak ning donya akhirate durung mesti. Minongko sampun tekan pucuk mesti lali. Anak ondo sing ditoto ora dadi. Menteung lewong kesandung bablas mati. Darmo sing dibujuk saiki wis ra ono. Ilang katrak jantung panutur banyu segoro. Petro angkoro jelmo dadi buto. Rembulan ilang kauntal bedoro. Jamaning jaman kolo gendu. Menungso urip pojok kaya penalu. Ananging laku o kaya prinsipe banyu. Opo kutu dibatasi bedil karo alu. Revolusi populasi iku sing utama. Soko guru diusung dhuwur kanthi swarga. Kuasa sing dijunjung tinggal no anu.